Sumber daya alam Ngayogyakarta kanyata mangaribawani tumrap asiling karya seni. Sinosa seni wau karipta saking pirantos ingkang sarwa prasaja lan nlampahing karya ingkang winates ananging asilipun sagedaken segala ing karya seni ingkang gadah bobot filosofis inggil salah satugalipun inggih menika batik Bade tulis ingkang dipuntamel dening pengrajin ing Giruloyo menawi dipunpirsani kanthi permati kan nyoto ngemot bobot ingkang saged dipundadosaken minangka kaca Benggala ing salebeting gesang ing bebrayan agung. Bobot filosofis kasebat ing antavesi pun kesakralan endahing seni raos telatos ing salebeting tambel tliti enggo rasa sabar. bobot kesakralan kwau Kaceno saking Cakrik-cakrik mirunggan ingkang dipundamel lan namung pikantuk dipun agem dening Sultan telah keluargaipun. Bobot kaendahan Kaceno saking maneka weni Cakrik reengaipun, ingkang dipundamel kani mirunggan, sainggo ngasilakan setunggaling asil karya seni ingkang indah tur Eipeni. rawus telatos ing salebeting pendamelin cita batik tulis kaceno saking tata rakiting damel setunggaling asil karya batik tulis ingkang bedhaken wekdal ingkang panjang lan dangu salah setunggaling bab ingkang ndamel mongko mana asiling batik tulis ingkang dibun dipunasilaken dening pengrajin batik inggiri loyo mboten namung nedhaken setunggaling asil karya seni rupi cita ananging dados setunggaling yasa seni ingkang dipun angkat saking asiling cipta rasa lan karso saking para pengrajinipun Ing Dusun Giri Loyo menika wonten atusan tiang ingkang ngantungaken kesangipun saking asil olah ciptara solan karso arupi batik tulis. Salah setunggalipun inggih menika Wati. Ingkang sampun tepang kalian asiling seni batik wiwit piyambakipun tasih alit. Kaprigelan batik menika dipun wucalaken saking tiyang sepuhipun ingkang dipun warisaken kanthi runtut murun wit saking simbah-simbahipun. Piranti ingkang dipun ginaken inggih tetep prasojo, kados nalika simbah lan tiyang sepuhipun damel batik. Piranti wau ing antawisipun wajan alit minangka papan kangge manasaken malam ingkang dibun obori ngginakaken angklu lan areng. Gajah menika ugi cantheng minangka piranti kangge mbabar malam ing setunggaling mori ingkang sampun dipun gambari. Gesang ing alam donya mekaten mujutaken setunggaling perjuangan, mekaten ingkang tansah dipun ugemi dening kaum pawestri ingkang dedunung ing dusun Giriloyo Imogiri Bantul. Sapen tindanipun para ibu ing leladam niko saming nguri-uri warisan budaya adi arupi arupa batik ngiras pantes minangka dados cagak ing gesang. Upah ingkang dipunasilaken sanes mujudaken setunggal-setunggal ing tujuan ingkang utami ananging ingkang langkung wigati menapa ingkang dipun tindakaken dening ibu-ibu menika mujudaken salah setunggaling kupio kangge njagi warisan luhur supados tetap lestantun.